Dong ya iki clear ya iki Muharram ben nonton niat be. Maksud ini kan bulan apa? Muharram ya nonton niat iki mumpung tahun baru. Nonton niat sing apik ta apik, sing elek rondo rapati elek wis. Nah apik kaboten ya elek dikurangi napa. Lah tak warai ini ijazah Mbah Mun. Aku nak mulang ini ki hak koyo ning swarga, mulang wahabas. Mergo mulang ini ki ra entuk apa-apa. Lan aku pidato ora rondo merga. Iku tak kafaroi. Hasilnya tak gue pondok, tak gue rumah santri. Tapi ngaji tenan yo ngene iki, mesti ngaji wong ra jelas-jelas ngeten iki. Murun sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Serapati paham. Pokoke iku rame-rame no. Ya tak bare mergo ya pas iku cek eling kula Mbah Mun dalil ya qaum ittabiul mursalin ku ittabiu malla yasalukum ajra. Padahal ma'ana rasul itu punya definisi banyak, yaitu orang yang dapat wahyu dari Allah lewat Jibril, orang yang dapat kitab suci, orang itu definisi rasul. Tapi di Yasin titik beratnya definisi itu yang tidak minta upah. Nah, definisi rasul itu kan kata, misalnya orang dapat wahyu, yang dapat kitab suci, yang disuruh tablek. Tapi di ayat itu gak bakas itu semua. Yang dibahas apa? Ittabi'u malla yasalukum ajra. Fal, rumah novel, beberapa kerungu, aku nanti terang. Jadi definisi Rasul sing gak jaluk opa. Untungnya definisi dokter rangono. Definisi kiai ora. Ya ana kiai sing bali lho, niku Rasul Gusti, karena Rasul kudu maksum, kudu sempurna. Nak kiai mboten perlu. Ya oleh ngilah-ngilah ngono iku ya oleh apa? Ben di pekerjaan ngilah napa? Tapi kula jeling dhewe bangun ya. Mulane kiai-kiai kados Mbah Zubair riyen mesti di desa binaan. Kula ngantos sakniki niku teng Jogja nggih. Ada kampus yang saya kerja profesional dapat royalti. Tapi saya mesti menyertakan ngaji-ngaji yang tidak dapat apa-apa. Guiling-gilingan iku perintahe pangeran. Napa? Guiling-gilingan iku sing perintahe. Ya dan ya dadi nak duwe tugas ning madrasah sing jam tambah, kowe entuk tambah ora apa-apa. Tapi nambahi jam sing di luar. Nggih apa? Di luar jam terus aja arep-arep. Ikhlas. Engko nang kas masjid mbok tarif. Mulane masjid kok kodho takmir. Kulo sering ditakoki wong bingung. Gus, wonten kiai ngaji rutin teng masjid. Disangoni ngangge dhuwit takmir wasal apa mboten. Kok takwane wong bedhe. Lah tak takoki lho kowe kaji sugih tak kaji melarat, kaji sugih. Nak wakofe kanggo bangunan gak oleh disangokno kiai. Tapi nak wakofe iku kemaslahatan masjid oleh disangokno kiai. Maslahate masjid ku nak ono napa? Pengajian. Nak kepengin ora khilaf ora usah tafsil sangoni kiai ini. Kowe kepengin nganggo dhek kas masjid kan berdua murah kalah ngomong. Kok malah mbakmu lho Gus. Takok daripada ngomong di kesempatan ngamuk ayo mending ngono. Ya kan misalnya ono masjid lagi dibangun kira-kira entek 200 juta. Semua orang nyumbang tuh kan bayangannya kan tinggal masjid sing entek 200 juta. Sebelumnya kayak pengajian akbar entek 10 juta pakai uang itu. Kira-kira sebenarnya ketemu pangeran terus yang nyumbang dikonfirmasi. Kebetulan kiai ini nyuwun sewu melete atau tidak sesuai definisinya. Misalnya kiai ini NU, lala sing teko sing ngaramno tahlil misalnya. Utawa sing nyumbang iku ora ngaramno tahlil, sing teko nyariatno tahlil. Donatur ngene iki kira-kira ikhlas gak? Misalnya aku iku pengagum wong alim. Sebule kene Hamdani, ikhlas gak duitku dienggo Hamdani wis? Gak jawab jujur ya. Kira-kira ikhlas di dienggo keran apa dienggo? Ndak jawab wis, jawab dan. Betul. Ikhlas betul. Lha niki hukum lho, mboten nyindir sinten mawon. Mulane ngendikane Imam Ahmad, Abu Hanifah, wong nak wakaf ning masjid kudu ditambahi wa masolihihi napa? Mergo anggere go masjid ku maknane pikiran wong mesti bangunan kan, dienggo keran, dienggo keramik. Jebule gawe pengajian akbar, nggo podium tok misale podium tak piro sing mewah piro ta? Gangsal juta. 20 jebule wong ape wudu ora ono krane, Beb. Sono sing jeding kepleset perkara ora layak kamar mandine. Sing umpama di 20 juta iku gue iku selesai. Hisab gak kira-kira. Wah, banter.
Kadang sing setuju adil ya rada drengki, ribet manusa ku ribet. Sing setuju adil ya rada drengki, sing setuju gak apa-apa iku nyepelekno hukum. Kayak milih di drengki mek nyepelekno hukum. Biasane ngono manusa. Sing cenderung adil iku rada drengki. Muangkel nang balik untuk sakmono. Sing munamuni ra apa-apa cenderung nyepelekno hukum. Jadi anggar hukum mesti bainahum. Jadi suus pangeran dia hukum mimpeni damin, mimpeni farsiw, wadamin. Hukum itu mesti ngono. Sing munamuni halal mesti nyepelekno, sing munamuni haram rada drengki. Iku manusa, wis ngono manusa wis lakone. Nah, hukum kudu di tengah-tengah, kudu labanan kholison, saya kholisan. Ya, contoh tengah-tengah ini rungokno tenan. Misalnya no masjid wis sehat, semua bangunan sehat, sistem wudu sehat, sistem sesuci sehat. Itu kan kebutuhannya wis rame. Takmir lah ngramekno masjid. Lah ngene iki nggo nyangoni Hamdani kok nyanyi apa. Mesti ya nyanyi sing religius. Ora dangdutan maksudnya iku ya saleh. Tapi ono masjid sing 200 juta itu uang induk. Jatah kamar mandi, jatah keran, jatah. Jebule bogo pengajian kalong 50 juta. Perkara nekakno tokoh nasional misalnya. Ya cara ya mesti hisab le dul wong duwe induk kok dienggo. Paham nggih? Pemene panitiane suku anggur merah, anggur putih. Wijo terus nang omah mangan bar mangan bontot. Waduh, nganggo dhuwit kas napa? Masjid induk tabane. Jadi kedah dibedakno hukum itu mau mimpeni farsiw wadamin. Terus ada tadi kalau sampean muni haram, jangan-jangan itu maslahat kanggo masjid. Nah kowe muni halal, wong wakofe ku lilit bina walit toharo kok dinggo panggung. Dong ya. Setuju ya? Iya dan setuju sing haram tak halal tak tengah-tengah. Coba baleni nek iki ngaji baleni. Dong ya. Hukum mimpeni farsiw wadamin iku hukum sing bener iku sing lahirno labanan kholison. Kowe munamuni haram kok nak masjid iku mati ra ono pengajian iku ya repot. Munamuni halal keseringan nganti gerus anggaran tohar sesuci yo repot. Kayak ngaji ini loh, ngaji ini halal tak haram. Nah dulu golek ilmu halal, tapi nak dulu dari bojo, wong ngaji ini yamin kok isu wis teko. Nak ra wong edo kewajiban ora ono. Ya eling-eling jadi hukum iku antarane ya mau misalnya masjid mati mergo ana pengajian, kuwi disalahno pangeran. Terlalu ono pengajian sing nganggo kas masjid sing iku jatah sesuci, kuwi disalahno pangeran. Kau wakaf itu tidak boleh digunakan kecuali peruntukan niate wakif. Dan niate wakif bayangno kan tak sumbang 10 juta ben kerane iku enak anak wudu. Jebule gue pengajian akbar dinggo podium. Semono kiai itu beda selera mbek kowe. Kula bolak-balik kula nak kiai sendiri laporan Gus masjid kula Gus riyen tak wakafno kangge tahlil malah sakniki tahlil temen iku diharamno. Sing walian yo nate. Gus kula nu berkeyakinan ngoten niku bid'ah. Sakniki dienggo ngoten niku. Bar saiki. Lha kan mesti wong nyumbang kan pikirane kan ana masjid dibangun pikirane duwike iku dadi keramik. Dadi keran. Wong kula sering ketemu tiyang mboten nate itikaf tak takoki kowe ora tau itikaf napa? Kula nyumbang keramik Gus. Keramik kula semun itikaf. Jadi bayangane iku ora nggo nyangoni mubalek tapi nggo keramik. Kemudian peruntukannya jadi podium. Ya tapi ke misalnya ngaramno yo keliru, masjid itu yo ora urip nek gak ono pengajian. Yus ngono hukum iku mimpeni farsiw wadamin kudu nglahirno labanan khalis. Jadi senine ngelola hukum kena farsin yo najis, kena damin yo najis. Mesti ora bener kudu nglahirno labanan. Kayak ngelola wong wedok. Wong soleh ngeduwe wong wedok. Iku ya apik. Mergo para wong wedok fitnah men iman-iman sak Hamdani itu ribet. Iman pas-pasannya para wong wedok ayu kan masalah. Tapi misalnya wong soleh gak gelem ngurusi wong wedok terus ngurusi wong fasik itu salahno pangeran. Gara-gara wong soleh gak peduli akhirnya wong wedok iki dibina wong sing ora bener.
al-i'rad an ta'limihinna juga al-i'rad an irsadina. Jadi repot ngelola wong wedok kan. Ngelola pejabat ya sama, ngelola masyarakat ya sama. Tak balenin aja. Kowe i'rad anin nisa, alasanum firaron minal fitnah wa apik. Aku mau para wong wedok ben ora kena fitnah wong wedok apik. Tapi juga firor an ta'limihinna wa irsyadihinna. Berarti kamu juga enggak ikut proses mengajari. Tapi kowe ngajari tenan yo fitnah tenan imanmu sepiro. Lah, hukumnya orang anan ya orang ngiri kudu labanan khalisan. Dong ya. Kowe yang pejabat ya bodoh, kayak para pejabat kok nang toma. Ora parek nak pejabat parek aliran sesat kok sing repot ya Islam. Parek kowe men proposal wae. Yes ngono wis kira wis do tuwa to paham to maksudnya gawe tengah kan. Dong ya. Dong to. Wis cerdas. Lan kula niku teng mriki termasuk kiai utama. Kula ngajak Hamdani, Kang Ali terus semua. Perkara wis kiai, misalnya tak nderekno aku terus masuk kiai kok nggawa sandal, gawa tas kan yo kapan dadi kiai. Tapi nek ora tau tak jak yo ora roh carane dadi santri. Itah itu kok kiai dhewe. Wis kok ngono lah kok wis iki. Dok ya. Mangel temen rong kowe. Mulane Quran iku jamiul kalim, ora ana kitab suci kaya Quran. Iku nak gawe aturan ngono. Wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi kum min baini farsim wa damil mesti nglairno labanan khalisan. Yes ngono. Wong wedok ana wong saleh kok ngeduwi wong wedok, ngeduwi pejabat, ngeduwi wong fasik. Ape dari segi jauh dari fitnah. Tapi ya disalahno pangeran. Nah iki dibina wong fasik. Kalau wong gak gelem bina pejabat, jadi ketemu kiai sing pahame beda. Yo repot kita salahno pangeran, unjuk ngaji kowe ora gelem. Tapi bareng kowe gelem kok terlalu over, terus eling musala panjang. Pertama sumbangane gue musala aja apik. Suwe-suwe sanyo omah yo kok dilaporno. Mas ini buatan nyindir hukum guys, ini muharram. Ya nonton niat, ijro. Iya. Angel. Ada nih kiai latihan yo angel. Proses. Lani Abdul bin Mas'ud mboten nate ngajak santri. Nang dinding mboten nate ngajak santri. Alasane zillatan litabe wa fitnatan lil matbu. Masyhur tengene kiai. Wong nak kesuwen ngajak santri iku suwe-suwe iku njupuk gelas iki lho orang meter ra gelem. Midah gelas iki lho ra gelem. Saking suwene ana pendereke. Jupukno, Jung. Jupukno. Suwe-suwe ku yo lali lah dekne ku abdun. Dekne ning ngarepe Allah nggih namung kawu. Tapi nak kowe ora tau ngajak santri yo ora roh carane santri ku didik iki. Yus ngono pangeran. Dadi wong nak kesuwen ngajak santri. Wis santri saleh lah kiai ini saleh lah nak kesuwen. Iku yo kanthi kaget tenan jero sandal rong walian yo kaget tenan. Suwe-suwe lali. Hamdani sering nderakno aku iku lali. Malikno sandalku ora tahu. Mergo kesuwen dadi kiai. Lho kayak iki cerita, maksudnya iki cerita. Jadi nak kesuwen itu tetap rapi. Tapi misalnya kue kok kesuwen dadi santri amen apa? Amen noto sandal kiaimu. Suwe-suwe kue yo lali. Bareng sandalan ditoto malah kaget sandale sopo. Jadi pokoknya kabeh berlebihan iku ora apik, napa? Jadi sing dawuh Abdul bin Mas'ud ning di daerah santri gak gelem. Mergo sing derekne kuwi mergo kudu nurut. Sing diderekno lawan fitnah terus kumolu hur jenenge zillatan litabe wa fitnatan lil matbu. Misalnya kita dadi kiai nek kesuwen. Wong mobil gue nyupir yo ora iso, noto oli ora iso, bareng oli telat karek ngamuk. Banyu radiator telat yo karek. Kok kesuwen. Mestine yo salam sing duwe kuwe kok bareng telat kok supir sing mbok. Tapi nak kowe dadi kiai kesuwen tawadhu amen nyupir, mikire ora pengajian, iki oli entek untuk dhuwit kondi. Akhirnya pas pengajian ora cerita hukum, cerita oli. Ketawadhuan amen nyupir ya.
Lah semua hukum mesti mimpeni fardu wa damin. Iku nak iso baini tenan antara betul iku melahirkan labanan khalison sa'ikhul lisyaribi. Nanti mulane iki ngaji niki Muharram niki dawuhe Mbah Mun, dawuhe bapak, dawuhe guru-guru apa-apa iku seimbang. Nek jare Mbah Mun kancanan wong cilik terus gak maju. Kebakasane iku mangan sembako. Terus Indonesia sih mikir jembatan, mikir hal-hal publik sapa? Wong asing dipikir amen pribadi wae kowe kancanan wong cilik, anggere iso mangan ya wis cukup. Tapi kowe kancanan wong gede terus ya sombong. Ya wis ngono. Mulane kaya kula dadi kiai ra jelas, kula kancanan pejabat ya gelem, Hamdani ya gelem, Hamdan ya gelem, sak kecekele lah pokoke urip ngono apa. Iku ana ilmune, iku nggo ngelola mimpeni farsi badan. Iku nglairno labanan Mulane contoh top itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya apa akrabe Nabi mbek Bilal ambek Ammar. Tapi ora akrab-akrab banget. Cara akrabe mau ambek Bilal mbek Ammar, mungkin ndak punya selera untuk futuhat. Untuk futuhat ning Romawi, futuhat teng Palestina, teng Konstantinopel. Baru kayak kancanan wong Quraisy. Orang Quraisy itu punya selera. Abu Bakar itu pedagang internasional, punya selera. Ada daerah mana yang belum dikuasai Islam. Umar itu selera, mergo Quraisy. Lane dawuh ulama-ulama tarikh, untung sing dadi khalifah wong Quraisy. Dadi duwe selera napa? Selera. Jadi artinya ngene, koyo apa Nabi akrabe Bilal Ammar, tapi tetep atau kandidat khalifah. Ngono lho kok angel temen nerangno kowe. Paham ya? Ojo kowe parep wong melarat terus khalifah ya wong melarat iki. Yo ribet kan. Gak bakas jalan tol, bakas sembako terus yo ribet. Paham ya? Tapi nak kancaran wong sugih tok bakasane sembako, bakasane tol jebule ra mikir. Rakyat yo melarat. Dong ya. Yo semono angel temen nerangno yo dong ya. Dadi ngelola hukum iku kudu mimpeni farsi wadam. Ini ku kelola nglahirno labanan khalison sa'ikhul lisyaribi. Jadi kaya apa Nabi senenge ning Ammar, ning Bilal, ning Suhaib. Tapi Nabi nak rembukan hal-hal besar mesti Abu Bakar sampai Umar. Kok iki Quraisy kan tokoh. Dia selera. Jadi tokoh ra gadah apa? Selera. Mulane Umar nak nangisi Kanjeng Nabi ku gagah ndene tokoh. Ya Rasulullah, nangis kenapa ke nangis? Mergo roh Nabi ku gegere bekas khorisun nakhl. Napa ya karo saiki? Kloso pokoke Nabi ku bekasnya kloso sing kasar lho. Pokoke kloso. Alasannya Umar apa? Saya ini sering jalan-jalan ke Romawi, ke Persia dan raja-raja mereka finaimihim, mereka dengan segala kemewahan sehingga tidurnya ra perlu bekas ning kasur empuk. Punya selera. Jadi kita peduline mbek Kanjeng Bilal roh ngono ya biasa wae santai. Aku ya bareng ngono kan ya ribet. Jadi gak heroik kan. Misalnya kayak aku melarat terus numpak mobil elek macet, kelangan Hamdani ya biasa wae. Wingi motor kula nggih macet Gus kados. Oh ya ribet. Nang ketemu wong sugih kan terus ditawani genti Gus. Kan lumayan apa? Dong ya. Orang ketemu Hamdani, kok wingi kula motor kula malah waduh Gus, malah diceritani. Roh kiai ini madharat tuh santai apa? Ya kidang ya tak balenda ya. Dadi ngaji ku kudu seimbang. Kowe wingi-wingi Rom surat Iqra itu paling pertama iku ya wis pinter kan ya wis saiki tak tambahi tambah pinter. Iku ana ulama darani iso wae hakikate iku Fatihah. Mergo awal Islam iku wis ana salat. Dan perangkat salat yang enggak bisa ditinggalkan itu Fatihah. Ya tapi ora usah omongno wong akeh terus kowe koyo pinter ya wis biasa wae. Biasa wae ora biasa wae ora usah sok-sokan kok. Biasa wae. Cuma logikane ngono. Ane ono wae ulama sindarani awal suratin nazalat itu napa? Fatihah. Mergo alasane wis ana salat. Nah salat iku mesti masuk salat maca hizib nasor kan ya ora ngarep. Maca jal-jalut kan ya ora ngarep. Salat ya maca apa? Fatihah. Nah terus ketika turun di Medina itu pengulangan, makanya tidak bisa kamu katakan Fatihah itu Madaniyah, tidak bisa. Ini jenis surat sing turunnya berulang-ulang. Balin. Nang nopo nak kamu bang-bang ora paham-paham. Maksudnya ya iki maksudnya takarrarun nuzulu ya gini. Dong kan saya. Wes.
Saya baleni mimbani farsiu wadamil labanan kon saibal lisyarifin. Apalan ayat ngono tok apa. Kalau sering ditamu kok waduh, Gus kula aku dadi murid. Nembe apal juz sama Gus. Jangan semak, aku pengalaman ya. Ya sudah Samsul Wirat, pun sini ikut. Aku kan roh pantangan di kafe itu nasi sama ya, kalau tidak Samsul Wirat, tidak lucu mungkat darat, tidak jibalu, sujirat, tidak ini semesti mubang-mubang. Waduh, agar pantangan Yasin, ayo faidahum sambil latih rambut turun, ijak komi itu. Akhirnya oh sing iku le Gus. Ya nak sama kul agak tunggal ya. Seribet. Soalnya pantangan sama itu Samsul Wirat mereka. Mana orang sholat iki kisah nyata, ono imam engkek, ya engkek itu ya engkek. Sing makmume loro iku hafid Kang Ali. Iki kisah nyata. Wong kancaku kabeh. Sing imam ya kancaku, makmume sing hasud itu ya kancaku. Lah imame imam debutan kepengen engkek maca ida Samsul. Lha sing wong loro iki sing urung takbir. Engko ditani terus kepluntir maksudnya meluntir. Tenang. Bareng wa idal mau'udatu su'ilat mubah. Lah cek iki wis maca Fatihah wis bar takbir lho tenang. Dadi imame kebulet kepluntir sing calon iki batal salat iya bener kowe. Iku wis bar Fatihah bar macem-macem. Spontan nggak ngali bareng roh imamnya meluntir lho tenang. Mulane ra usah enggak gen wae nak imam iku sing surat favorit lah kulhu apa lah. Tiba engkek terus apa? Iya bulet to Gus. Nak maca lon-lon rawan lali. Nak cepet sajane nak wong hafid kan seneng cepet ya. Mergo lisan wis manggon ya. Tapi kan isin Jumatan cepet. Sajane supaya ora lali kan cepet. Samsul Wirat itu nujumun kata rawat itu balu surat itu isyarat itu betul betul surat itu harus surat itu kan eling. Nah London kan mamang. Itu Samsul Wirat dan nuju sulit. Wes eling di rumah nawang akeh. Boh. Ruwet. Ya jadi takarrur nuzul ngoten kula balen malih. Ayat roh juga sama kejadiannya. Ketika Nabi di Mekah ya dikonfirmasi roh, ketika di Madinah dikonfirmasi roh. Nah, itu karena yang tanya itu berkali-kali dari kelompok yang berbeda. Makanya rujuk Yas'alunaka biasanya ulama negarani kufaru Mekah, kadang disulis Yahud. Rujuk Yas'alunaka itu sopo, wong akeh itu sopo. Karena takarrur soal akhirnya ngelahirno takarrurun nuzul karena pertanyaannya berkali-kali, jawabannya berkali-kali. Paham ya? Nabi ora iso model koyo kowe terus. Kan kemarin sudah tidak bisa. Nabi itu ummi. Ummi itu lugu. Memang bagus begitu. Jibril turun lagi, nerangkan lagi. Paham ya? Terus niki apa? An-namidhalika ayatul wal Fatihah wa suratal Ikhlas. Karena sama. Di Mekah itu Nabi juga punya pertanyaan. Kurang ajar wong kafir jangan kurang ajar tenan. Tapi mbok mangkel iku ya ora kena, pas iku njen ra roh tenan. Jadi Kanjeng Nabi kan kritik, pangeran kok watu, rupane Hubal Lata, ana sing kopera, ana sing komas. Oke, ada pertanyaan yang yo pangeran yo ora komas, ora watu, ora kayu, ora daging manusa. Malah jape wong kafir jape yo kurang ajar tapi masuk akal. Siflana robbak, amin dzabin amfidotin amnuhasin. Nah ngono terangno lek mat aja muni ora emas, ora perak, terus jenis pangeranmu materine apa? Iki tenan iku lur ngaji tenan nih. Akhirnya turun kul wawahu ahad. Jadi wae jawabe walam yakul lahu kufuwan. Oh pangeran kurang uniku kabeh. Lah ternyata mungkin apa menah zaman dhisik gak ono mesos tenan. Jawaban iku sing paham kan ya yang tanya itu. Misalnya wong 10 ya orang 10 itu yang terkonfirmasi jawaban, paham ya? Nanti ketemu orang yang berbeda lagi, tanya lagi, akhirnya kan di ya kira-kira ngono dong ya. Nah gue kan gak nganggur share. Dong ya. Ya kira-kira ngono. Makanya suratul Ikhlas termasuk sing terulang-ulang. Turunnya mergo pertanyaan siflana robbak. Amin dzahabin am fiddatin am nukhas itu terulang-ulang. Dong ya. Berarti berapa tadi yang didhawuhna Sayyid Muhammad terulang-ulang? Ayo waca ayatul roh Fatihah
Surat Ikhlas. Jadi logika yang gampang itu tadi ya. Kenapa Fatihah terulang-ulang? Karena syarat membaca Fatihah sholat harus Fatihah. Kalau kulhu jelas karena mereka tanya siflana robbak. Muhammad, jika Tuhanmu tidak min dahabin, tidak min fiddatin, tidak min nuhasin, tidak min khosabin, tidak emas, tidak perak, tidak apa-apa, lalu jenisnya dari apa? Terus dijawab intinya walam yakul lahu, bahwa Tuhanku tidak sama itu semua. Nah, iso bayangno zaman dhisik gak ono medsos, gak ono apa disatukan oleh pengen ono sing takon meneh kok ketemu. Mau sing jawab wong Kudus. Baru jawab Kudus ketemu Jepara. Baru ketemu yang Maroke. Ini kan apa takone kene. Ruwet kan? Utawa ketemu Hamdani bar takok wingi sesuk lali. Nerangno neh. Pokoke walhasil takarrurun nuzul mergo wujudil muqtadi. Lha iku sing disebut wa minha wujudul muqtadi. Ngene muqtadi itu wujudus soal, ada yang menjadikan seperti itu, ada kondisi yang menyebabkan itu. Paham ya? Berarti itu termasuk apa? Wujudul muqtadi. Ada yang menjadikan harus turun lagi. Wes dong yo. Wes bare gitu nanti. Nah, perlu cek. Pokoknya pun ngaji normal ya, seni pun Muharram wis. Kita kopi ke wis kan Hamdani wis. Kopi ini baru kayak kata. Jadi sing melarat asli kok Hamdani itu dia alasan. Kenapa melarat? Sok kena kopi itu. Usahaku jatuh padahal sedurunge kopi ku ya wis melarat tapi kan. Wae kopi genane nyelametno wong akeh. Wong sing praiso nafkah bojo dalah mari wae ngene dik. Aja men nuntut blojo wae apa? Covid. Pandemi. Padahal asline tampo iku ya wis. Genane dua alasan, Kak. Oh, kan ada nih. Rai-rai ini ketoro. Kak kemarin yang gak iso nafkahi bojo, gak iso nukokno anak alasannya pandemi kan? Terus sebelum itu mampu nggak? Ampun boten kan? Pokoknya kena gue alasan nanti. Parah. Parah. Soalnya nggak benar alasan. Jadi sebelum ada pandemi lebih parah ya? Mereka nonton alasannya. Jadi rasional ya? Ngono. Ya Val, kayak gak nyangka tuh ono wong diutek kok Hamdan. Gak nyangka tuh. Naning donya ono ngunik ini gak nyangka. Pandemi kayak nani ku sakit, tinggu salah-salah. Orang sana fakai bojo mergono ku. Balas. Ono kiai ku ora tau payu pidato. Tak tahu kenapa ora tau pidato pandemi guys. Lah sedurunge iku ya padha wae. Serempet. Wes iku dong ya. Kenapa surat atau ayat diulang-ulang? Karena ada al-muqtadi apa? Al-muqtadi atau izharu fadlin zaidin lil mutanazzil. Kalau Fatihah karena seringnya dipakai maka sering turun. Maka begitu penting, begitu diulang. Kamane cara Jawa kayak pari lah. Pari berhubung penting makanan pokok mungkin 1 tahun di sawah itu bisa ditandur 3 kali. Tapi nak kayak uwi barangan ditandur seumur hidup wis. Ya kira-kira sampai sering diturunkan betapa urgensinya surat itu. Ini jenenge apa? Izharu fadlin zaidin lil mutanazzi. Wes dong kabeh iki. Wis pinter to? Siji at-tazkir wal mau'izah. Ayo baleni, coba. Ben koyo zaman TK. Siji at-tazkir. Ya, nomor 2 wujudul muqtadi, nomor 3 izharu fadlin zaidin lil mutanazzi. Terus sing takarrurun nuzul piro sih? Ayatul Roh, Fatihah. Saiki diwalik wae ben gampang ngapalno Fatihah. Ikhlas, ayatul Roh mesti ke lali nak ngarep yakin lali wis. Ya dibalik ae yo. Fatihah, Ikhlas, Roh. Ora usah muni ayat Roh nyawa malah gampang ngiling. Ditambahi ayat tambah bingung. Nah, baleni ya, Pak. Fatihah, Ikhlas, Roh. Wah, pinter wis. Top pokoke, Pak. Stop. Nah, terus fungsi berikutnya model surat, model qiraah sab'ah. Terus banyak ulama iki cerita sab'ah ya. Kanca-kanca sing nekuni sab'ah niki kesempatan kula terangno. Tiang Tamim. Wis gamane wong Kudus mbek wong Demak ngomongnya beda, wong Pati kota mbek Pati ndi sing gago pati.
Ayo go iku ndi? Pada kidul. Jakenan. Cak Wangi. Wong Kebumen sing mepet Purworejo, Purworejo sing mepet Kebumen. Wong Purworejo sopan-sopan, bareng kena Kebumen ya. Ngapak Gus? Kayak kiyak Gus. Walau sering ketemu Kebumen itu satu-satu. Nak bapak itu bener wong Kebumen, bapake. Ini wong Jawa sing salah, wong Kudus sing salah. Bapak itu kan ada K. Wong Kudus ini kan bapake. Berarti kan khudifatil kaf. Itu jelas salah. Sing bener wong Kebumen. Bapake kan wong ono K kan. Tapi nak ibu bener wong Kudus. Ibu kan ibu kan tanpa K kan. Wong Kebumen tetap ibu K lah. Jadi satu-satu ning ya, jadi cara aku dadi sareh, kauluhu fi bapak. Iku bener wong apa? Kebumen. Mesti bener bapake kan dari awal ada K. Nah ini ibu. Ya, Dokter Wawang, ibu kan enggak ada K kan? Berarti apa? Ibu atau ibu K? Ibu tapi wong Kebumen. Ibu K. Iku kane nyolong kondi maksudnya. Tapi padha wong Jawa keliru, kok ibu terus kafe itu dibuat ning ndi? Apa bapake lho apa? Wong Jawa nak muni bapake Jawa mriki. Berarti apa ya sing ilang? K. Khudifatil kaf li ajli syartil idgham apa li adamil ikhtiyat to. Nah iki tak cerita sabah. Analogi kiase yo ngono. Kiase iku analogi. Misale ngene Kang Hamdan sing nekuni sabah kula terangno Kang Ali yo. Wong Tamim iku roe nak maknane cerita iku yo nganggo hamzah nabaa. Nabaa iku cerita. Mulane amma yatasaalun anin naba. Nganggo hamzah kan anin nabai ya nganggo hamzah. Lah nabi yo nabi tenan yo nabi. Iku man amba anillah, man amba ahkamullah wa ayyamullah. Orang yang menceritakan hukumnya Allah. Mestine fahuwa nabiun. Mulane wong Tamim moh muni nabiun, fahuwa nabiun. Lah iku Imam Nafi itu margane Tamim. Komunitasnya Tamim. Mulane nak muni ora ya ayuhan nabiyu tapi ya ayuhan nabiu. Mergo wong sing cerita. Paham ya? Mulane kira ayat Nafi nu ya ayuhan nabiu. Mergo sangka kata nabaa yu nabiu. Imam Asim lah yang ngono Kang Hamdan kaya niku Kang Ali misalnya nabi ibadi nabi nyeritakno sira ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna adzabi wal adzabul alim. Lah saiki nabi ku sing nyeritakno hukume Allah disebut mesti ora nabiun tapi nabiun. Tapi wong Quraisy gak seneng Hamzah. Sera cocok mbek Hamzah wong Quraisy. Masyhur wa Quraisyun lam yuhammis. Wong Quraisy mboten seneng apa? Hamzah. Akhire Hamzah digenti ya, jenenge takhfif. Orang muni nabiun tapi nabiyun. Napa? Nabiyun. Nah, kira-kira lah Quran iku ya tau turun diwaca nabiun. Ya tau turun diwaca nabiyun. Jadi ada pengulangan ini karena meng-ACC bacaan. Ketika mana ini, cara Imam Asim wis menang. Wah, Jibril ingin mulang kanjeng Nabi ku Maliki Yaumiddin bil mat. Ya, partainya kan Asim bin Kisai, nama Asim bin sinten? Nah, di luar Asim bin Kisai semuanya kan baca bil Qasri. Nah, Jibril turun lagi ternyata bacanya Maliki Yaumiddin tanpa alif. Nah, di antara turun dua kali itu karena membenarkan dua model baca. Dong ya. Ya, makanya disebut bi wa yajuzu ayyakuna takrarun nuzul atau tikrarun nuzul li faidati ikhtilafi harfil qiraah. Ya, fatanzilul ayah marrotan ala harfin agape maliki yaumiddin, paham ya? Wa marrotan maliki yaumiddin. Dong ya. Jadi Jibril yo kesel tenan berarti. Jadi cara oleh bahasa Jibril misalnya turun yang Magelang yo kudu muni bapake. Nak muni ning Kudus muni bapake. Kira-kira lek analogi coba abrak kae wae. Lan nerangno wong ngene gak dikias ruwet. Mergo watil kal amsal nadribuha linnas wa ma yaqiluha illal alimun. Dadi analogi ku penting. Mergo sing iso nyelametno Islam iku analogi kias.
pangeran mawon sing pangeran niku ora wis dat paling pinter ku pangeran. Iku mawon damel perangkat sing jenenge napa? Analogi, kias. Misalnya ngeten contoh gampang. Wong kafir ora nyembah Hubal, nyembah menusa, nyembah hal-hal sing yes ngono iku lah Lata usah. Iku Hubal iku nak rusa ya diumbang. Misalnya tangane protol ya ditata, dilem, dilepo meneh. Wis pokoke ruwet lah. Iku pangeran agak contoh yang ini. Ono daftar buruh. Pangeran orang ini gak pangeran, daftar buruh. Wes elek-elek, daftar buruh. Sing daftar pertama itu calon pembantu sing cakep. Awake utuh, cakep, fahaman. Sing pendaftar kedua iku wis kopok, picek, pincang. Ora iso omongan. Cara iku daftar dadi pembantumu, ora usah dadi pangeran, keduren. Iku sing mbok tampa ndi? Ya sing cakap, sing pinter, ora sing kopok, sing picek. Lah yang dadi pembantu wae ora sah kok dadi pangeran dari pangeran. Dadi pangeran bagi analogi ku gampang. Ini disebut wadharaba masalah rajulain ahaduma abkam. Abkam iku ora iso ngomong. La yaqdiru ala syai'in. Ngopo wae ora iso. Wa huwa kallun ala mola kallun ngrepotno. Dikono wae ora paham. Lho iku misale kowe gelem novel dadi dokter dia ajudan ngono. Lah pomene dadi dokter dia ajudan ora mbok tampa. Lu ngono kok mbok dadekno pangeran. Ya iku rupane Lata Huza iku nak protol yo ngel-ngelo wong. Nak selumutan yo ngel-ngelo wong jenenge wa huwa kallun. Kallun niku repot. Dong ten. Dadi ayat iku ayat spesial go nafekno liyane pangeran ora pantes dadi pangeran. Misalnya pangeran kau menuso, kok yo ribet. Berita duka telah meninggal Tuhan. Ya lucu, jadi kau menuso suatu saat tetap mati, suatu saat loro. Ayo nilai pangeran diinfus nih dokter Noval. Yo ribet dong pangeran kok di. Mulane syaratnya pangeran itu butuh orang ngono kabeh napa? Mulane disebut wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Mulane diwaca tenan, nek sing wani dadi pangeran ya sing urip ora bakal mati. Mosok pangeran ana berita duka. Akhire wong do nangis kena apa pangerane mati piye? Ayo gantine sapa yo ribet kan. Dong ya. Jadi tamsil itu penting. Mulane watil kal amsal nadribuha linnas wa ma yaqiluha illal alim. Jadi tamsil itu mempermudah contoh. Mulane wadharaba masalar rajulaini ahaduhuma abkam la yaqdiru ala syai'in wa huwa kallun ala kallun repotno aina ma yuwajjihu la yatibu. Terus dawuh pengiran hal yastawi huwa wa may ya'muru bil adl. Dong kan? Saya baleni ayatnya. Apa sih? Mikir wae. Nek gak golku ya mikir wae. Ayo baleni ayo wadharaba masalar rajulaini ahaduhuma abkam la yaqdiru ala syai'in wa huwa kallun ala maula. Kali kallun ngrepotno napa? Macane aja kulun ngoten napa? Kallun. Saya baleni apa? Kallun. Manane apa? Merepotkan. Merepotkan. Romo jek tak warai apa sedurunge sira? Murid nangene. Ya iki Muharram ya pokoke nonton niat. Jadi setuju ya nonton niat setuju ya. Ya dadi nyai ku ping pindho ya, ana nyai rondok bayaran iku dikafari nyai sing ngene iki. Ya kang ali ya ana nyai sing mulang iso-iso lho sing ana gaji ku tenanan. Tapi nak dudang manakiban yo ya tenanan tapi ya rondok istighfar. Kan ana jatah ya, ana ya. Selain sanggung kan tuh paling gede, biasanya sing maca kan. Wis ngono aja bodoh nih, kadang diwaca ngarepe tok. Biasanya nak kesuwen diwaca. Diwaca kabeh tang ngarep buri. Tenane. Jawa rumahan. Yo manakipan sing umum ku lho, sing ana sanad-sanad guru-guru kita kan lu jenut. Lah niku waca. Yo ora sing ora ya sing kudu jenudania sing kon guru-guru dhisik-dhisik jenudane to. Anu sing kawak-kawak iki lho sing. Lah anut ngono mau demi golek apa? Golek ringkes yo. Berarti ninggal sing kawak demi sing anyar demi apa? Lah ya demi apa?
Demi cepet ya. Malah bener. Ya. Demi cepet ya, apa? Cekaos. Iku misalnya ana pertanyaan fikih ngono piye? Piye hukume wong tok amplop manakiban macane ra khatam? Kok wah piye hukum? Saiki ngene sing di omah nyalami templek iku mergo maca manakib ta mergo khatam manakib kudu dikonfirmasi. Muga-muga mergo maca ya ora mergo khatam. Nah maca kan ya wis maca. Gak kira-kira sing di omah nak nyangoni 50 menawa ikhlas. Nak sing nyangoni 1 juta. Ono lho nak daerah Juwono kan murah kan daerah kene, nak sing daerah belah-belah kan paling larang kan belah ya. Mulut dikonco suka mergo pakar manakiban. Nak cerita aku, wah manakiban ning desa Gus gak ngangkat. Paling 50. Nah aku minimal 1 juta. Iku nak alon Gus dibaleni neh 2 juta.